Jan iki wong ki nang ndi sih wis samene kok ya urung balik lho. Ya Allah wis arep jam 7 kurang seprapat kok urung balik ki piye toh? Ora ngerti wayahe balik ya ora ndang balik. Lah wong wedhus lho krungu adzan magrib balik kok iki wong nanti lewat magrib koyo ngene kok ya ora balik-balik toh. Aduh, sial. Mancing kepengen ora entuk sisan. Kayak engko ki wong wedok miso-miso ora meneh. Alah ya dijawab wae lah kok ngerti seneni. Terana yo ora entuk kok. Niate pengen golek lawuh lah. Pengen iki piye? Bensin entek. Dorong sisan. Kan. Yo alah urung balik tenan iki wong. Kayak sapine melongo orang daret nih, orang eneng suket. Kayak piye sih jane karepe iki? Lunga-lunga ya ora gelem ngarep dhisik lho. Titen nang golek balik. Jane iki lunga ning ndi sih kok ora pamit? Wis umpamane pamit lho ora tak olehi. Tak kon ngarep dhisik. Nganti yahene ora bali-bali. Kayak kepiye ngene iki arep dipakani opo iki sapine? Duh. Ngomongin nang kono meneh. Piye iki mau jawab Alah, usah dodi lah. Jawab wae apa enengi. Aku mau mancing kok. Walah, kowe nang kono to, Dek? Lah kowe iki kok ngendi sih, Kak? Aku kok mancing iki lho. Golek lawuh kok. Mosok kon mangan tempe terus. Kene jajal tak delok Ya ora entuk, jane aku ki yo mau arep entuk, Dek, tapi ora sida. Masya Allah kak sedino met kowe iki lunga. Lah kok ora entuk apa-apa? Aku meh entuk mau mancing. Wis tak tuarek, ya toh. Malah ceblok meneh aku arep jegur. Lah aku gak wani lah wong jeru. Piye coba? Yo kuwi senengane ora entuk, ora meh entuk. Ya kan emang wis ketarik. Delok iki lho mlongo sapine kae, ora diareti. Lunga-lunga ora gelem ngarep dhisik, entuk iwak ora, sapine ora ndek pakan kaya ngono kae. Sesuk meneh iki lah lunga digolekke pakan dhisik. Ini iki entuk iwak ora, wis balike kebengen, motore didorong. Yo. Kae kewane ora nek pakane. Ya sesuk gak kaya ngono meneh aku. Sesuk ora kaya ngono meneh, ora kaya ngono meneh. Saiki yo dorong yo dadi ngomong kaya ngono kuwi. Jajal sesuk lek bensin lek mangkat meneh iku. Lawang dibuka dhisik kae.